Wah, wis renek opo-opo iki. Rokok wis renek. Nyaut opo neh iki. Enek ngurson iki tok. Jane ora tau muni. Didol eman-eman. Ora gati larang. Iya ya. Wis ra apa-apa wis. Iki petang-petang atus mesok ra payu, kudune payu iki. Mending ngene kok. Jan. Dol nendi tapi menake niki ya. Wih yo. Loaan yes genah A1 tang cair. Oke, budal. Le, matamu ra nyawang to iki. Bakalan tadi. Waduh, Dagangan nek. purani. Ora roh aku kan gak ingin ra payu-payu ngene. Iki kan bakalan apa iki? Bakulan barang bekas iki. Njogro kene njogro kene. Iki adol kok apa? Aku yo nuku yo. Tukulan. Yo adol. Aku arep adol son ngene iki. Payu pura ini iki. Cek mending jane. Payu le. Kuwi cek kena to? Cek kene. Menggur jarang muni nek mah aku ora tau nenunen di anu. Kan tak akeh ragat iki. Yo rodok sawang-sawang saiki yo jane ora tau muni. Aman cek tau apa iki? Wah, apik iki. Bahane A1 kualitas tinggi ya. Oh, apik lho. Nah, bener tenan sarane, ndak diragukan wis ta. Terus ngene iki njaluk piro le? 400 aku. Kan utut le. Ya terus payu piro iki? Ini 50 Matane jaket iki. harga bekas le. Aku ki yo golek bathi 5.000 tok aku golek bathi. Ora akeh-akeh. Mang seket mau nawani. Iya, aku mek golek bathi 5.000 tok. Wis yo nek gelem le, nek gak gelem yo ora apa-apa. Iya, sedang di dhewe ra rokok mosok nggur 50. Yo nek gelem le. Yo nek gelem aku iki mekan. Ya wis ra apa-apa wis kebentel kok kadangan. Lah ngono lho, wis rasa suwi-suwi. Hitungi sacet-sacet. 50.000. Ki engko tak dol iki mek golek bathi 5.000 tok. Wis ra apa-apa. Nek gitu rokok rong bungkusan. Yes, Heeh, yo. suwun ya De ya. Yo. Lumayan. Iki bathi tenan nek iki. Iki didol 600 payu lho padahal. Nek iki total. Dulu. Kok nek padha dolanan kene. Dolanan matamu kuwi lho. Iki apa to? Pade? Iki barang bekas le. Oh, barang bekas. Barang bekas. Oh, yo enek. Lha apa rene? Lho aku mah mek liwat tok Mbah Sir kuwi. Lah liwat yo ndang ngalih, nek liwat tok. Tapi ana ingatan ketoke sangar ngene. Aku kedek ingin nek kene. Kedengi. Angkane nggo kemul iki. Lho iki kemul rupane ngono, Mbah. Iki kain mori lho. Lho ngeri ngono kemulmu. Wis pasah tekok-tekok. Lha apa? Teloye. Aduh iki. Bosok apa le. Oh, enak kan. Ini iki sandal piro ngene iki, Mbah? Wis 50.000 lho. Elek bolong-bolong no. Sandal gak bolong ya ora kena digawe. Iki sandal turunan apa ki, Mbah? Sandal macam Wis sandal kot Turki lho. Wis sandal Sultan. kok bolong? Sik tau kowe rene golek apa palu ndasmu lho. Lah iki lho, Mbah. Kowe roh Pikir lho. kok ya roh barang apik. Wah, cocok iki tak nggih yoga nek sawah budak manuk. Kemek gak we?
Kowe kok ngerti barang apik ya to lele. Iki barang impor lho. Impor. Impor. Iki suarane iki desibel tinggi lho. 97 dB. Wedang ora? Kok apa ngerti? Ora ngerti. Iki nek mbok nggih nggorak manuk iki pas. Banter semuanya. Iki telung desa lho suarane. Wah, samene telung desa. Iki jenenge paratop. Wah, aku ngono-ngono ora ngerti mati. Sing penting enak suarane manuk ngalih ngono lho. Ya bungok-bungok ae ngono. Kesel. Mangkane kuwi le. Iki anjuranku. Iki mbok setel, mbok nggih nggorak manuk, jaga pari to? Gak jaga tebu. Iki sekali mbok puter. Ayo wes manuk ngalih sak. Langsung enek hayo-hayo ngono. Yo ngrekam dhewe nggih HP to le. Lo kram dhewe. Heeh. Iki regane 850 le. 50. Peh entukku larang le wisan. Aku bati tipis iki, batine mek 20.000 entukku lho 700. Piro mong? Mau 700. 850 le. Badiku saiki Batimu piro tusan? 5.000. 5.000. Entukku ki mek 745. Gak padha to, bedek meng. Ngomong. Aku gak ngerti ya ngono kuwi, Mbah. Ya, Masuk jane, Mbah. Minat aku. Kok mau dijajal sik piye, Mbah? kena le. Jajal apa piye? Iya no. Iki power le. Iki nek sak powere 1 juta. 100 juta. Tapi nek gini tok 870. Dalem nggih iki le. Ora usah cedek-cedek buanter koyo ngene. Ya. Manuk mesti ngalih lho. Itu koyo gasing to. Iki Patra suara gurak manuk le. Tapi kok koyo gasing ngono aku. Wis sing pentingi parimu aman lho. Wis rasah tekok liya-liya, penting parimu aman. Wis piro, Mbah? Iki mau Tekok neh. Demi 850 karo kine. karo ikine 100 juta lho. Olah aku larang lho iki. 999 juta. Muni tokene langsung yang iso munggah apa sih nih? Tuku mobil lho, Mbah. Aku ora pengen mobil lah. Aku pengen kere oleh. Sik Mbah, saiki wong kabeh pengen sugih lho, sampean kok pengen kere lho. Wong kere kan akeh sing ngesane to. Wah, Mas, kita ae. Lah ngono lho. Yang 2000. ya kena le. Iki aku gak iso ngitung aku mbok piro. Tak hitungne iki. Pas le. Pas. Pas jangan duitmu. Pas. Kayak nggo pas dengaren. Ya kuwi kayaknya aku bedino sak ngono, Mbah. Lah yo nek iso sesuk rene nek. Aku sesuk panggane kene. Golek apa aku tak golek mek iki tok. Wis matur le ya. Bah. Badhe ku ndek ngenane karo. Kok iki Mbah ya, Mbah? Abot wong speaker Eropa ya wi. Wis suwun, Mbah ya. Ya, wong le. Wah, bening nek sawah. Apa? Gak asing aku son iki. Ini oleh kondi iki sonmu iki. Lah kutu to, Bos. Iki
Lah kuwatir ki sonku tak dol nek kono mau iki. Mosok Yo lah rego piro? Kok tuku piro iki? iki nek kutuku nek kono lho, waan ngono lho. Lah iya, adolku nek kono ya iki mahku. Kok tuku piro? Lah iki impor ya moe. Dan bajigur berarti bakule. Piro tukumu? Anu aku mang dikai dhuwit mbahku sakmene tak kene kabeh. Amine iki apa warnane? Ya enek sing biru, abang. Siji, aru 5 ngarepe. Oh, Waduh, bajingan. paling sekitaran 3.000 apa 2.000 ngono. Gak roh aku. Tapi tak mene tak kene kabeh. Picek. Ngerti gak tuku nek mahku piro? Piro? 50.000. Iki lho susuke. Kanggo tuku rokok sak pak iki lho. Susuke 20 lho jekan. Lucu akeh to? Matane akeh iki. 20.000 gitu ku mangan yo entek iki lho. Sik to 20 karo ngene jek akeh ndi to? 3.000 ki 3 juta. Yo akeh 3.000. Lek sangom 2 juta, ya berarti ya 2 kali lipate iki. Mosok Iya no, aku ngono kuwi gak roh aku. Wis tak kene ngono ae. diplekoto we. Aku barang bajingan jarene itu berarti 5.000. Penting kan ini kan kena tak nggih rungon-rungon nek sawah, tak nggih rungokne nyetel tayub. Wah, diplekoto tenan iki wis. Ya pokoke ora urus nek tak nggih nek sawah nyetel tayub. Oh, cah kentir. Gus. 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 Sampeyan dakwah ya, Gus? Aku wirid lah aku. Iki apa iki? Iki roti bakar le. Enak no? Enak badokan nek gelem. Enggak, jarang. Ya. Dodolan mau apa iki? Ya nek wis roh diler niki ya bakulan to le. Tapi kok acak ini dakwah apa bakulan salah siji to? Aku ki bakulan le. Bakulan terus iki duduk apa duduk sorban iki kain mori. Kain mori iki ya tak dosok nek menawa kowe butuh sak wayah-wayah gak apa-apa. Tuku iki. Oh ngono. Ketoke kok sampe dhisik to, Mbah? Aku mesti le. Didelok kok tampilane iki lho. Kan sekarang kan wajahnya buram lho, Mbah. Iki asli le. Wah, asli cuma kok wirang lho maksud kuwi. Aku iki asline Cina le. Cina ireng. Aku iki Cina, mbiyen nih terjadi kebakaran besar. Oh, tak kira nek terjadi perang terus wis kena bom ngono. Kene kelahiran 2000. Kok perang? Matane 2000 iki. 2000 le. Kudune 2000 cek umur 16 Mbah saiki. Matrah umurku ya sakmono cek lagi geminjal-geminjale lho iki. Iki KTP rung duwe iki. Wis duwe le aku tapi. 16 sing duwe. Ket umur 30 kae. Umur berarti nyawamu umurmu mundur lho Mbah berarti. Aku kan Sisa 16 tahun ngono maksudnya. oh, Sisane sakmono ya. sisamu. Sisamu. Kowe lo ngitungmu lo mundur bang 30 saiki 16. Ora le. Aku iki kelahiran iki bahas kelahiran apa kowe rene tuku? Oh iya deh. Aku pengen kok bareng-barengmu kabeh iki lho Mbah. Jelasno siji-siji ki apa fungsine apa. Sing dhisik Yus mulai urut gak apa-apa. urut. Yo no. Nek urut gak nek kene le. Nek Maksud- mesu mani le. Kan kudu urut pijit iki lah. Maksudnya Hah? kok kene lho Mbah. Oh, Nah, berurutan. Berurutan iki lho. Genahno le aku ora patek jelas iki kira kuping nek kene le. Oh le iki. Iki le, iki jenenge apa? Iki kontak to Mbah, bakul motor to. Salah. Hah? Iki jenenge curek kuping. Matane bentuke kontak kuping. Nyurek kene le. Ya kupinge no, bosok. Ora nek ngene nek mbok jojohne ya bosok. Niku lho ya neyeng Mbah. Kaya ngene matamu picek ngene iki lho. Iki fungsi iki kontak. Curek kuping sing bakal sapa to? Bah, wis gak beres nih Mbah. Nek ngene iki 35 le. Larang men. Lho iki limited le. Nah, aku lu biasa lho mereke iki lho. gawe lar merak. Kok? Iya nih. Iki Gak minat tapi emang. iki Cetok to wi. cetak ajaib le. Ajaib piye? Iki pucuke kene iso genahan. Contone ini.
Oke. Tuh, Iki mergo magnet iki, Mbah. Asline gak cetoke ya. cetok lho. Iki lho gunting iki mbok kenek niki lho ya nahar Iki ya. cetok An. kue roti puding ngono kuwi ya nyetok. Rupane coklat teyeng kok. Iki stainless steel ya. Stainless rupane lho, deloken iki bar mangan Jadi- rotine lho langsung step ngene, Mbak. Iki diumbah le, diumbah. Wis Diumbah gak iki. iso ditulung, Mbah. Wi dudu stainless iki wesi. Iki regane ngene iki 30. Nego. Warang-warang. Nego trip iki. Warang-larang to, Mbah. Lha iki, HP iki loro iki. Iki dudu HP lho. Gantungan kunci elektrik. Kan mungkin HP no. Gantungan kunci. Iki kan merek lho iki. Sing bakal sapa to? Awakmu. Lah iya, Lah tapi HP kok iso gantungan kunci. iki gantungan kunci elektrik lho. Iki gantungan kunci iki nek misale kuncimu lali ndeleh, Heeh. mbok telepon kena. Telepon kunci. Oh, ini alarmnya. Berarti Tilulit, tilulit, tilulit ngono. golek-golek nganu kuncine ilang digantung niki. Hmm, Kuncine. Lah lek kuncine ucul. penting di bel kena lah. Wis gak beres Mbah ya. Iki regane 350 lho. Loro iki murah ae wis. Piro? Ya siji 350, loro 300 lho. Murah loro malah. Murah lah aku adol ngono kuwi. Sekolahku lho warang lho 750 Itu 50 loro. sitok. Itu 50 sitok. Oh, Ki mbok dol sitok 450, oh. loro 400. Hmm. Bagus. Loh. Jan matematikamu biji Ini nol. penting badi saiki. Wih ora badi Mbah wis torok. Masa to? Wis torok. Gak muksin lho. Berarti gak butuh duit Mbah iki. Iki lampu emergency. Lampu ya biasa lampu. Loh iki Dep, dipasang. rupane ireng dikane peteng masih kan. Wah, waliane ya iki. Oh, lampu emergency. Lah nek pengen nek kepanasan to, mbok kakne lampune. Wong awan niki, Oh, mbok kakne peteng langsung ya. langsung peteng. Di mewek nek dadi. Astagfirullah, gak boleh iki. Lho iki kan aku mek nganu tok, Mbah. Iki speaker le, iki speaker merek Apa? iki genan Eropa le iki. Wong ketoke dilabur Mbah iki. Loh, disemprot lagi. Iki TAD, speaker TAD. Tat berarti. Oh. Loh, Ini larang Mbah iki. larang le nek kutuku 1.200.000 iki. Padahal 8 in. Kok larang men? Gimana teh cilik men Mbah? Neodymium. Iki Walah. jenenge neo, iki lho magnetku sing kita iki. Duduk sing ireng. Ireng iki duduk magnet iki. Duduk iki wesi. Iki pendampingi magnet. Mbah. Magnetnya Iki didampingi wesi. kudune magnet iki pinggire magnet, iki wesine, iki malah balik. Hmm. Sing Neo. iki sapa to Mbah kok iso Genan Eropa le. wis gak teko. Jenenge apa? Jenenge Alpha Edison ngono. Oh, duwe beda wi Mbah, wi beda. Masa gak Wis padha? operator ngene wi to. Oh. Nah, ngono. Wah, sida tuku ora? Yo sik to, sik ijek sitok iki lho, lah iki lho. Telo bareng Kita lo goreng ya. telo bekas. Kan bareng Oh. bekas kabeh to. Tapi iki bekas press lho, ndek ini. Ndek Dek bengi. wingi kok fresh iku kudune jek tas goreng. Tapi ndek bengi nek Lagi- goreng, Bekase sapa wis? aku dhewe le. Tak nggih sanggup lah kene kan ndek ra nek sing Ono nukone. yo modal. Tak dol le. Lah iku mangan opo? Bamber ngene lho iki. Karek telu iki didol. Nek pokok payu panggah tak dol le. Kok nek duit. Barang. Oh, Ono tuku sarungmu yo bodol ya an. Ojo le iki mek sitok-sitok. Lah nek aku pengen sarung, ayo. Yo tuku oh. Lah yo iki mau. Sarungku mek sitok le. Lah ya kan tak tuku gak apa-apa to, Mbak. Iki aku ndek ra nek sing nukoni tapi badiku iki lho. Tane kan sinuku kok berarti. Wis dhuwit kok ndi wi? Loh. Ngemis. Adol pekakas. Ajirimu ra nek sing tuku. Tapi enek sing kei le. Lah yo ngemis to berarti. Ora wong aku dagang kok. Ra oleh Mbah saiki lho nek Jakarta pengemis, yuk sumbangan ngono lek di cekel Satpol PP. Oh, tapi nek kene kan desa to le. Desa padha ae Mbah, wis peraturan wi. Gak peduli le sing penting kan aku untuk duit ngono tok. Untuk duit yo kudu sing halal. Iki palutor le.
Ya kurang gede, Mbah. Wong gede kok biasane. Anak-anak Anak iki ya. Berarti tir no jenenge. tur iki. Tur. Oh, wedok iki. Oh iya, kayak tiri lanang. Tur ya iki. Oh, tur. Tur. Sida tuku apa? Aku asine iki gak pengen tuku Mbah mrene. Lah terus Ya gayane basa-basi ngono, tak kok. Asine iki aku nganu, Mbah. Nduk sumbangan. Nggih, musola, dibangun musola. terus terang aku ra duit belas ya. Aku apus-apusan yang ketan didudune mang. Itu duitku lho. Alah, kok mesti nganu Sumpah, marte ya? mangkir. Nek Jakarta dicekeli Satpol PP lho. Ih, Jakarta iki gitu. Iki nek catetane lho iki lho. Ya meteran 16.000 sembangane. Iki catatan kerja lho iki. Lah iya iki tak catet kabeh Mbah iki. Jenenge ya meteran ngono. Oh lho, Pak Meteran. Oh. Lah iki potanggung iki wedok iki. Telo ya le. Piye iki sumbangan lho. Musola. Iki kudu nyumbang lho iki. Minimal 100.000 iki kudu. Aku ra duit belas sumpah. Duwe gak duwe kudu nyumbang, Mbah. Iki wajib. Lah terus kuwi mau apa? Lah wi. Iki bahan Hotel apa piye? kolaan le, nggih kolaan. Lah iki kan wis duwe. Daya dagang aku bayek dek iki kerek iki lho. Padahal kendek inginane sakmene. Dadi ya panggah. 100 lho, Mbah. Lho delon wong nyumbang lah akeh-akeh 8.000, 2.500. Khusus awakmu alah mek 100 lho, rasa akeh. Yo. Ora nek sing cilik oleh, gak usah ya. 100.000 kok cilik dia toh? Sing cilik le, sing 1000 ngono. Wah, tak cetil. Ki oleh gak aku njuk sumbangan. Wis le, Nggih, nah rasa. Wis matur suwun le wis. 10.000 apa? Aku ora duit belas le. Lah kuwi, Duduk duitku iki. engko jenengmu gak dicatat nek kene lho, Mbah. Alah raimu wis ngaliyo le. Aku wis dagang aku ajur musuh kowe. Jenengmu iki kok didekne figura gede sing nyumbang ditulis. Lek nyumbang akeh tulis dhuwur dhewe, gede dhewe. Berarti tenan ki gak pengen jenengmu ketok. Engko lek perlu tak foto bareng, Mbah. Fotomu dipajang, kok misale enek tulisane innalillahi ngono apa piye ngono gak apa-apa. Istighosah le. Istighfar, astagfirullah kok istighosah. Aku ketelunyor le. Ngene le, kowe wis sing mlebu pira dana mlebu? Emang kita Mbah, mung sing nyumbang 2.000, 2.500 mung tak ijolne nek pom. Dadi iso dadi utuh ngene. Iki 300 iki. Heeh. Wis ngene le. Iki Iki tak cek alah cek lagi 2 jam ubeng. iya. Iki kan komahku to kerene. Ah. Sik. Udah lho. Tak ijoli. Oh ngono ya. Iki kan komahmu 300 ya to. Tahu to wi. Ya tak ijoli papat le. Wah, ngono ya. 10 10 10 mbek 5. Wah, akeh. Iki lho mek 3 Padha mbok rumah aku. Sing- Padha no. sing padha. Padha. Lha iki kok kancane awor ini iki kok diusir. Pas le papat le. Nah, ngene kan padha lho. Iki tak boleh ya tak ijoli dicatet jenengku. Jenenge sapa Mbah jenenge? Demen. Penku ceblok Mbah. Wah, kuwi patrah kowe seneng dolanan pen kok. Ora iki mung bar tak nggih nulis to. Oh. Lali tak critakne nek. Ora, berarti akeh sing lho, Mang. rambut catet iki. Catet, Mbah. Pengecut kowe. Bar ke warung cetot keri Mang iki. Kowe ngomplek kowe. Bokongku panas ya. Ngomplek aja, ngomplek. Ora kuwi marung. Ya wis Wis ya, jangan lek. berarti kita nganu foto sik gak iki? Gak usah wis, gak usah. Alah rasa isin kok mesti. Dong gak usah le. Oh,